Oke, dikasih yang rancak-rancak ya bunda ya. Goyang ya. Goyang, yang jauh bisa merapat ayo. Boleh goyang mas.
korban dicekam rono mrene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake yo selalu ngapuake sing rumoso kelan pendekar rakyat sing wis lino dadi korban dicekam rono mrene mergo melani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake ayo mas yo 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 apa bater rajina piye Iki piye iki? nage janji jarene duet mau